Mbok Indembi monggo katran sumeneng. Ujung jari balung ronton ning kalong. Hoi. Kinangku gones wicarane sarang reksa gones reksa pilih tanpa patra. Wilujeng siang Mbak Indri, Mbok Indembi. Kok apik men to? Lebih to. Mau gak ngene iki? Orang ini ki kepiye to Si maksudmu ya? kotot warok kedung jeruk ngono pertama mau. Ora. Bareng gak diiringi musik kok iso dadi lah kok mening men. Aku mau kepiye Aja nyedak, engko terus demek terus mbok dilat ngono wae engko. Rumasan ini asu kok piye lho. Kedep. Iso demak nyedak dilat ora. Lah biasane kowe adoh niki nyedak-nyedak engko terus mbok dilat kan keting aku Ya ning wis, dodoan ini. kurang adoh. Ibu, jotaan. pangapunten Ibu, nggih. Injih. Nggih, Enggih, ngaturaken sungkem Ibu Sarmi nggih. Sarmi, Ayo. ta Ibu Sermiet. Sermier. Pripun? Alah mboten sah mongke malahan jiglok malah cilaka. Mboten mboten. Injih, Jan. Lha iki jare jek warok mboke. Mbok Indembi ngono lho karepe. Injih. Pripun? Ngaten mboten dados punapa. Nggih leres. Nggih, Oh, ngaten. riyen. Mbok-mbokane warok, Mbak. Riyen sakniki generasi Injih. Ibu Sarmi. ngaten kalau rumiyin menika Waranggana. Leres. Sakniki ngantos 2024 niku Waranggana. 2000 selangkung gantos napa niki? Beta gacuk. Beta gacuk. Lah niki gacuke napa? Budel. Oh, pripun ta? Oh, Oh, nggih, ngaten Mas Uncek. Tanya. Riyen Waranggana sakniki nggih tasih Waranggana. Sak menika dados dukun manten. Dukun manten. Sok nek Rias 2026 manten, dukun apa? Hah? Sok dukun apa? Ya kok ya mbah ngawur karo. Ganti ora ngono lho. Ya ora. Nek Ya dukun semoga-moga bayi. ki awet Ibu Sarmi nggih. Amin. Sehat, pinaringan, tutuk anggenipun momong putra wayahipun. Amin. Amin ya rabbal alamin. Salim meneh. Oh, Wis. Malah Kontak salim wae lho. Enji Mas Ki Uncek. sinambin rantos adicara kersanipun para tamu ingkang sampun kepareng rawuh Ngaten. mliginipun ibu bapak among tamu Inji. boten ngantuk. Nah, iki dicaosi lagon ingkang jumbuh Ingkang kalih jumbo kalih kawontenan. kawontenan. Kula Ki nyuwun nyadong dawuh wae ki mbok bilih mangke saking bapak among tamu tawi Nggih. ibu tamu ngersakaken lelagon kalau sumanggaaken. oh ngaten. Sakniki Mas, Saiki sliramu sik arep ngaturke Oke. apa ya? sing gayeng napa sing mat? Ya gayeng ya mat. Lah muki per. Pokoke ya gayeng ya mat. Oh ya ini malah njaluk Gayeng tambah ramat ya malah cilaka to. Mat sik lagi gayeng ngono lho Mas. Inji iki diaturke slendro Mas, tetep slendro. Aku nek gak slendro gak demes belas aku. Slendro, Slendro Mas, slendro. slendro. Ayo, engko mlaku-mlaku rono ya Mas. Oke. Iya. Loh, wis lah ya ora. Sing wedi kene kok kono to malahan. Sing nggo gaman kono sing wedi kono dhewe. Swamplok cilaka. Kowe nek aku ya ora no. Iya kowe kena dengkul aku kena rayok. Ayo Mas. Loh, lah wis didinding bawane slendro lho lah kepiye to cah iki? Iya slendro ya Iya. slendro ning bawane apa? Sak karepku ya. Bisa no, sak isomu Iya, wis. gayane gleli ngeram. Memanismu kanggo jiwa. Kula ki nggih gumun cah cilik kok suarane leh gedhe ram ki jane pakanamu apa to? Mas Uncek. Kodok, Apa? kodok. Kodok. Heeh. Masa Kodok kodok? kae kan
ketok cilik nih suarane gede to. Iya. Iki gulune angger dikerokke ngono gede. Lah kok tau ngerti kowe? Ngerti. Wingi dolan nggonmu ya roh kodhokmu nok. Agawe rujiting ayo. Rada rene Mas. Alah kok langsung dijikuk. Rada rene Mas. Lah salah wong teruske. Rara apa kang sinatya Mas Unjak kepiye mbak-mbake Sinoman kae lho Apa? penasaran karo awakmu kuwi lho lah nyapa kok sing penasaran bawa ki sing endi sing nyuwara ki sing endi mboten ketinggal to Mbak mboten ketinggal ngece yen kuwi yo an wong edan Bik jangkrik Bik mosok aku nang kene lah syukur mati ra kowe kualat ra kowe oh ayo duleken sik nah halo oh, nah cek diganti dandane sik cindhe laras kok mosok mike mati ngono lho nah oh iya syukur tombok mbik kowe mbik gara-gara ngugahke aku matekke mik ra oleh upama mundut roh Kak. Kok gak ngono kuwi? Upama mundut ta ngono sik. Upama mundut ta ngono sik no. upama mundut Rukmi mosok aku kon ngenes ngono ya ora apik kok ya wong lanang iki kudu gagah kok Iya. kon ngenes Wong lanang kudu apa? gagah Kowe. iya Kowe. iya lah ngopo lho Masa kowe gagah? aku wis entuk gagahe lho Kowe. mung kurang dedeg yen gagahe wis entuk nyak sikit tangane Arep mok rene kleru kono. aku kan jiglok lho Bik Ora, engko nek jiglok, kowe kari ngrangkul aku. ngrangkul yang tekan ora tekan ya malah Lho, lanang gagah lho, lanang gagah lho. gagahe sikile sebut gagah ki lho Dilapise. tekan upama munduta rukmi tek baleni iki terus to sih Ya wis kok, tertentu. tak turuti Meduna dhewe. Ibarat wong numpak Yo, ayo ngono kae. Lah dalah nang ning nang nang ning nang ning nang muduna dhewe. iya ya mbek kosek aku iki golek dalan aku Lumampah tanpa ayo ngono kowe. Tanpa lala lho semene lho ra iso medun cendhek lho Mas padahal iki. aku soalnya wingi bar pijet lho mbek jiglok iku malah cilaka Ora apa-apa engko nek mati dices. ngawur menungso kok dices lho Tanpa ayo kono kowe. Mbah Tanpa bayo. maturun Mbah maturun Bae akeh mari ning kene kok piye. maturun lho ngene iki Lah kan wong karo kanca barang urung wayahe to Mas, urung urung wayahe nang kono kene ndredeg kok Alah lae. Apa duwe? nganti jiglok gagar otak kan ya cilaka to Apa duwe otak? ya duwe ra ketan cilik Ala ning mati
madian ning Mas Suncek. Iya, Mbik. Halah ning madian ning Mas Suncek sing cendhek. Iya, Mbik. Halalala ning madian ning Mas Suncek. Iya, Mbik. Hei ing jala nidi temah gonjing anggen jong ning pagu halah pagu lingan Ser. Ki apa dawahe langgame? dawahe kapilut Kang Mas Kapilut nggih. iya Soteng Sing Mas separuh garape halus, separuh garap gayeng ngono ya. nah lah Cocok nggih? Cocok. Iya, Oke. iya. Oke, Dadi baik, Bos. separuh halus, separuh gayeng. cocok Mangga serengan kadang-kadang sang kuryang woyo-woyo. Wilujeng midhataken. Sida apa ora Sida. kalamun weruh sliramu batin iki anane tan sarengmu ngrasa tresna kang tak endem sarwa mikir ati tan bisa jenjang kaya ora bisa koncati saben wanci tansah anggon gati nanging aku wedi bloko halah pungkasane tembahan loro tresna nadyan nado yen kadulu nanging caket ya Mas sajroning atiku nggonku nandhang tresna iki wis kinodrat satremo nglampahi hae iya Alah. Mas Suncek Dalam. ya Allah kok malah balik ning endi to cah iki Mas Suncek Dalam. balik Lah tenan ta. balik Iya, kandan ya. Tose. Wis Mas, wis Ucak. rasane cah loro. nyapa Ki kon mandek mesti balik ra. ayo balik Mas Suncek Iya, iya ya, Bi. balik Balik nang ndi? iki sida apa ora Balik nang ndi sih? ya bali rene to Oh, tak Mas kira ki balik awake arep balik ngono. kok wis mbok apalke to mangsa aku ki Soteng Mas Ula sawah sapa ngendut Oh, lagu. dilapi Wih, nyanyi sing tenanan. Cengisan. saeba bunga Oh ya. Air aja toh ya. lamun Air aja bisa toh ya. Halo. cecaketan sliram lah kok dilapi ayo loh lah malah nangis mir Italy,
ning jroning atiku nggonku nandang terus naik iki wis kinodrat sak tremot nglampahi ula sawah sapa kapusan karo campur sari veteran. Lho ora kok kapusan, Mas. Ancen garape ngene mulane nek latihan ki teko. Latihan teko tanggapan raja padha ae. Kok ra dijak? Latihan ae. Lah kowe bareng dijak malah kowe balekke, golek sing jope sing ruwih dhuwur. Yo ora to, Bik. Kowe ki aja tumbak cucukan ngono kuwi lho. Aku ki ndising-sik ora kok masalah bayaran. Etok-etoke dikira tenanan uncuk ki saiki materialistis. Lah iya apa ora? Iya. Ora Mbik. Jenenge yen makarya kuwi kudu tanggung jawab. Jenenge duwite akeh sithik kurang. Nek kuwi tenan sing dijob dhisik ya kudu mangkat. Ndi. Ora kok balekke. Ngono kuwi yen renek kepentingan sing tenanan. Ndi. Nyatane ku ya bubruk ngono. Bubruk. Makasih lho Mas Uncek. Aku wedi karo adike mau lho. Lah ngopo kok wedi karo adike? Lah kan batin karo kowe to Mas. Kuwi menungso apa udu? Gek diambung ki lho meneng wae bareng anu dilap. Wedi nek kena sawan. Lah niku leres. Matur nuwun, Pak. Matur nuwun. Hati kira iki sawan apa lho. bantre ram krungu kok kene. Makasih lho Pak. Nggih. Sembah nuwun Mas Uncek. Ya wis, tak lungguh. Aku tak lungguh. Gen ganti penyanyi sing tuwek-tuwek telu. Bosok kowe ngadeg nek iso tambah penyanyi to iki mau. Mbak Wiwit, ya Allah. Oh alah. Jan piye ayo. Kawane kene bintang tamune to. Rekening ngono. Wah, tuas ra tak kenalke iki mau kira roh. Nggih. Nggih mengke. Aku tak lungguh ya Mas Uncek. Mbake kersane lenggalang rumiyin nggih, Mbah. Monggo sekecakaken nggih. Dipun rapi sak wontenipun langkung rumiyin nggih. Ngaten. Aku tak lungguh ya Mas Uncek. Wis lungguh. Aku nyanyi meneh lho Mas. Syah. Aja lali pokoke aku nyanyi meneh. Syah. Balik pokoke. Aku tak lungguh ya Mas Uncek ya. Arepmu. Piye to iki? Wong ngecret teh. Makasih. Nah, iki singahoh ning gemo. Saka Solo Baru, suanipun Elia Sanjaya. Miarsi. Dari mana datangnya lintah dari sawah jauh sekali. Dari mana datangnya cinta dari mata turun. Datangnya lintah dari sos turun ke kali. Dari mana datangnya cinta mas dari mata turun ke hati. Cah ranti totok romo ranti sopan santun blas. Kok iso ngarani ranti sopan Tak kira ki aku mepet ngene to, aku terus madhep rene. Tak kira ki dindane malah rada mundur. Lah kok ora? Lah kok malah dicungke. Ora cetha. batinmu lho ya seneng cek. Ngeten iki enten angsal vitamin nggih ten mriki, Bu. Biasane ten griya niku awar wedhus ngoten niku. Lah niki wis kenek-keneke penyanyi, kadang dhuwure penyanyi. Yen ngono kuwi mbok mawar mangkate mbok kei dodoran sik. Ning apa? Gen wangi ngono. Lha ora wangi. Aku ngene, wuh wet sing ora ukurna. Apa ya to, Cok? Mbok ge udu kuwi. Iki di live streaming. Lah nyapa? Live streaming sing nonton ki wong ngendi-endi, ora mung kene tok. Alah kowe padune wedi karo bojomu. Ayo. Wis meneng wae wis lagi geger barang. Tak omongi, kowe iki nek kerja kene lho, Mah, aku ki nek kerja ki gur ben profesional ora duwe rasa piye-piye, Mah. Kudune ngono kuwi. Aku ki ya ngono.
Ha iya. Omah jenenge Gimah kok. Jenenge Gimah to jebule. Tak kira Mamah. Enggak. Balik. Balik nek lho. Kene sik lho. Dembi. Injih menika ngaturaken sugeng siang kaya dumateng para tamu sekalian, bapak-bapak, ibu-ibu, sugeng lelenggan kanthi sekeca sinambi mirsani Sang Kurya. Woyo. Acaranipun jam pinten, Mas? Ngantosi rawuhipun besan saking Jumantara. Jumantara gur kono kuwi to. Jumantara Jumapolo etan kono adoh. Iya kono kuwi. Kono ki ngendetan kono adoh kuwi ngawur ae. Kaya ngerti-ngerti etan kono. Iya. Iki nyanyi-nyanyi sik ya, Mas. Iya. Iki nyadong dawuh ibu-ibu iki sik lho. Lah, mbok beli ngersake lagu. Lagu apa, Bu? Wediku nek njaluk tambal ban iki lho, Mas. Ya malah beneran toh. Kok beneran piye? Gua sing nyanyi kompresor rek. Labemu nek ngomong ngono. Apa kompresor enek modele kaya ngene iki? Ya gedhi ngono kuwi. Lah tapi kan mosok modele apik ngene. Oh, apik enek nyedak meneh. Salim neh. Ya. Salim. Sayang neh. Ya. Kowe ngopo to? Pak Joto sisisan kuwi. Kowe ki apa pengen apa piye? Ora lha ki lho dilapi kowe kaya ora mudeng ngono to. Mbok lapi nyapa? Apa? Aku yo gumun lho, Mas. Lagi iki lho bocah cilik malah nyedak. Lah dikira kancane kok. Biasane girap-girap ngerti kowe? Iya kuwi sing ora cerdas kae girap-girap. Ora cerdas jare. Sing cerdas sing ngene iki ngono lho. Ayo. Ora cerdas. Ibu kersake napa? Lagune pun napa? Lamunan. Sing tengah napa nggih lamunan? Nggih. Kompak timen to biahe tiga iki. Lenjih to. Kabeh lagune lamunan. Alah. Ngapa? Ngapa kok mentelengi aku? Iki lho aku ora mentelengi, Mas. Oh, nyat mripatmu ngono ya. Ngene lho, aku memastikan kamu iki lho apa baik-baik saja apa ora. Malah santai to, kowe iki rasa mikirke nasibku. Mosok ora ketemu. Mikira nasibmu dhewe remuk lho. Apa nasibku? Oh, nasibmu dhewe remuk mikir nasibku. Santai wae lho. Mosok ora ketemu 3 dina kok krungu arep pegatan iki lho. Lambemu. Aku yo heran. Mboten kepanggih 3 dinten, Bu. Pir 3 ngeten, 3 dinten. Lah kok krungu. Kowe krungu kok sapa? Hah? Berita to, berita informasi kok ya. Berita-berita kaya kene iki pejabat apa diberitake. Ya ora kowe iki kok. Ngono aku kowe asline lho, kowe iki harga gara-gara. Lah ngopo? Wis arep ngenteni duduk ngono to kowe iki. Astagfirullah. Rene. Kowe seneng gawe gosip wae lho kowe iki. Apa ya enek ngenteni duduk kok duduk stugel? Lah ngopo? Lumayan lho. Katimbang sing gedhe ngah-ngoh ae. Kaya sapa? Bojomu. Lah tau aku. Cilik tanggung jawab katimbang gedhe. Walah gur turu nang mobil ae. Lah kuwi jenenge setia. Oh iya ya. Mangsa. Iya ya. Kuwi jenenge setia ngono kuwi. Setia apa ya diuneni wae setia. Ayo ki lamunan. Sakniki, Bu. Ya iya, kowe pas acara ki enek wektune ngono lho. Nah, iki kan acarane isih mirunggan. Iya. Mungkin mau ikut nyanyi bareng? Pokoknya awake dhewe sih nang kene iki lelipur katur para tamu. Dadi sing dikersake tamu apa yen mbok menawa iso ya diaturke, yen rong iso ya nyuwun pangapura. Soale iki campursari veteran. Lah ngopo nek veteran kuwi? Ya kan dolalen. Lho kudune iki kowe kok aja nyepelekke veteran lho iki. Enggak ngopo. Kudune lagu lawas iso kabeh, lagu anyar iso ngono lho. Lagu lawas lali. Lah lagu anyar, urung garap. Urung garap. Aduh, lara nek petingane nek ngono. Ya lamunan ya dicaweske. Duet, Mas. Kanca-kanca Sang Kuryang Wuyu. Ora duet ya. Duet. Ora. Siap kanca-kanca Sang Kuryang Wuyu. Iki spesial kagem Bos Tarno Tania Jaya. Kotone Tanjung Priok. Mas Tarno. Lek Wagino Kalimantan.
sumriprit angin ratri tansah ngenteni rajane kelemu ati angen-angen tumlawa suwung ing wengi sepi tansah ngenteni tekamu Kang Mas. Wong bagus saking nyedhak ning sandringku nyawang manis semu gawe ayam rasaku tentreming atiku ayo pekat tresnamu sayangku Indah samudra pasang kang tanpa panganan tresnaku mring sliramu sayang sayaning bulan kang sumunar apiring tawang sliramu kang nandang kasmaran. Sangguria, ibu mau joget boleh? Asal. Wong bagus ake nyedhak ana keprakaku sirna lara bronto ning atiku amarga kapidhang wayang nirku mekat tresnamu do sayangku bagus ake nyedhak ana keprakaku sirna lara bronto ning atiku amarga kapidhang wayang muning pikirku ayo pekat tresnamu do sayangku lamunan pindah samudra pasang kang tanpa wangenan tresnaku mring sliramu sayang sayane bulan kang sumunar apiring tawa sliramu
kang dadi lamunan. Mas. Oke.